lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula menika Mbak Kipli salah setunggal rombongan saking Sidoasih ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bondo, pewaris saking Mbak Jajo Suwargi. Mugi ya diparingi lancar, laris, sakabiyane ngene ya reng. Nggih, Mbak Kipli. Nggih, menika dipun tepangaken ugi putu kula si bodong. Sing paling ujung kanan menika Baronggo, sing gulune modhat-modhot. Sing penggiyane jogetane ya Pargoe. Monggo kita bersani jogetane Pargoe Baronggo ya. Menika Baronggo ingkang remen jogetan Pargoe karo geleng-geleng. Aku urip, Pak. Iya, sik tadong aja usul ae. Serak kantinan kowe. Kok ta wae wektu kanggo jogetan kowe. Tenang ya. Ha iya. Kowe gelar kudu joget. Iya. Ayo, joget to dhisik dong. Malu ya malu tapi ora usah dilasar ngono. Kiri-kiri ndi ki mak dhewe kabeh kuwi. Iya. Ora dilasar ana karo iki. Dia putih kok iso bisa menggono. Iya, putu loro siji anggen jaluk gendong wae. Kamu anggen ngono dong. Juga ini pocong gua ini ngono kuwi, anggen kamu ora kaya juga kamu. Aku jadi malu. Juga tak kaya Pargoe ya dong, udah kaya kowe karo gilo-gilo. Bener dijamboni dong, enak dong. Tapi sayang ini jangan jambune dong. Aku juga jadi malu dong. Lah sih. Ibu aku itu kabeh terus ya kabeh kira bawa musik ya.
Ini mana jamune sithik-sithik ya dong. Bini dong. Kalau ada jamu plus aku udah salah ya saya ini. Saya dong tunjukkan bareng dong. Ayo dong. Orang mampu jamu aku ya iki dong ngene dong jebule. Penak karo parko. Aku kok bisa aja Mbak. Ya iya. Lari Iblis, lari. Ada dong. Aku mulai ciwi-ciwi sembah sing beruek ngene ramen kok. Iya yang ngluyur terus. Lari. Bocah kajian kecicisan dhewe. Ewange tua-tua cilik dhewe mulane pertandingan dhewe. Aku tak ciwi-ciwi. Janji wange. Ciwi-ciwi wong bae karo mati. Mati tak ciwi-ciwi kuwi. Keliru iki, Bambang. Ciwi-ciwi. Nek nanggo ciwi-ciwi ya ngene kuwi langsung atap ra metu-metu. Mbak, aku bingung aku dengan ciwi-ciwi Bambang nanti aku. Baca kalau pecicisan. Jayo rasa suwe-suwe dong, untune mepet dong. Ayo kembali sedang yo. Ramah cepat ya muni terus. Oke, kalau mau sampun kita diparing ondel-ondel, ini langsung mawon diparingi minta buta bedruk saking Paduka Seni Baro Sido Ase Sumangga.